Mundur. Bagong kepiye? Niki kula wau bar suwan Iwang Pikulun padha wenang. Pukulun boten sak wedi, pukulun boten sak gila, kula wis entuk keterangan saking Iwang Pikulun Bathara Wenang. Wis ketemu lan wong atuwa kita. Ulun ki Boyagara. Lamun ketemu kali wong atuwa kula. Wis nggih sing duduhi sapa? Iwang Pikulun padha wenang nang mboten dados mangsuwan Iwang Pikulun padha wenang. Wong atuwa kita sapa wong nyatane kita ora kuwi ora ana sing anakake. Sik to tak jelaske. Kula wis marem butuhe kula wis tentrem ati kula. Kula wis ngerti sak nyatane. Ketemu karo bapak, Kong. Ketemu. Kuwi anake sapa? Anake Semar. Aku mengajep. Wis ben sing penting terima aku. Nek keterangane aku iso asal usulé saka ndi aku wis ngerti. Oh iya, aku asal usulé saka ndi? Wis mengkon ning mengece nek tak omong rasa. Oh iya. Ning kita wis ngrusak kayangan. Apa to sebabe kula ngrusak kayangan mergo sampeyan ajeng mateni kula cemplungke teng kawah Candra Dimuka. Niku dawuh yang padha wenang. Mula wong padha wenang mboten trima nek kula dipateni teng kayangan kali Bathara Indra nalika semanten weteng kula dicubles nganggo tombak. Nek ora pitulungane Sang Hyang Bathara Wenang kula ora bakal urip. Mula wis pantese ngendikane Sang Hyang Bathara Wenang ken nyampeke teng sampeyan. Niku wis dadi undu-unduane, tandurane elek ya undu-unduane elek, tandurane becik ya undu-unduane becik. Niki nek sampean mboten percaya kali omongane Bagong, niki mau yang padha wenang dawuh Bagong, nek Manik Maya ora percaya karo sing tok omongke kuwi dawuh ulun, ulun kang bakal terdak ning Ngamarta ngukum kalawan Manik Maya. Iya iya, Bagong ulun percaya, Bagong. Apa tenan Bagong? Sing endi? Sang Hyang Padha Wenang arep tedak dhewe ning Ngamarta nek Iwang Pikulun Blora Guru ora ngakoni. Ora. Itu ya pinter lho. Amen gek rampung ya. Nek ora ngono kok dadak perang meneh. Ndak ke jam. Iya, Bagong. Ning kowe mau ya ning kayangan tenan. Heeh, ya nggih. Lho. Kok sik. Sing nunggu dampar kok kuwi apa? Ora ana sing nunggu ya. Ana tempat kosong ya tak pakai. Kuwi iki dampare Yai Prabu Darma Kusuma. Bagong wong edan sak penake dhewe dampare ratu. Wis mulai iso gelut iki wis. Ratu ra iso gelut dadi iso gelut. Iya, Bagong. Nggih. Semar nanti, Tru. Ayo, Bang. Piye, Tole? Aku wis ngerti Pak sejatine. Asline tuwa dhewe anakmu ya aku to, Pak. Jane iya. Ning mergo kabeh mau kudu nganggo Petruk Gareng tak dadekke sing tuwa kowe sing enom. Ya ora apa-apa. Berarti aku nek sia-sia Petruk ora kualat. Mula kowe unek-unekke Petruk unek Gareng ngapak-ngapake Petruk kuwi tangeh kualat wong jane umure tuwa kowe. Oh iya. Oke. Tunggu besok malam. Kok ndur ngancam besok malam barang wis kene wis rampung kok iso besok malam. Sia-sia karo Petruk aku. Sia-sia karo Gareng. Ora kualat ya, Mir. Iso. Saku wis marem, Pak. Nggonku gugat ning kayangan wis ditampa karo Sang Hyang Jagat Girinata lan wis dinehi keterangan karo Sang Hyang Padha Wenang. Alhamdulillah, aku wis ngerti asal mula bukaku, Pak. Tetep aku nderekke bapak tekan jaman apa wae, Pak.